niku. Nah, kanggone pemuda kula mriki to daerah Babacan ngene iki, usia RT 4, RT 5. Ora mudeng mata. Ora pindah itu enggak sama wis ngajar apik dilanjut ngono lho. Nuwun sewu to. Tapi ki yo mau, ya wis ngelek ki yo ngono. Pemerintah ngelek ki yo ya oknum ngono lho, Mas. Nak niku mboten oknum memang logika. Lho? Nak sampai nganggur teng wong sing mudeng agama. Iki malah saya nak kanggone wong abangan kok ngene iki yo. Pemuda mungkin iki wong pelakon kabeh wong abangan. Nuwun sewu ya, Mas, nggih. Ngentosi Mbah Lurah sik. Iki rembukan sing penak, ora usah. Mboten sah banter-banteran. Ini pemberitane jenengan kan nembe. Nah, mungkin nek sebelumnya bisa dikondisikan. Kula wau mireng retak-retak kebijakan. Iku repot transfer. Nah, nggih. Nuwun sewu niki Pak Lurah. Acarane mungkin Sabtu. Mungkin upama nggih saat tahun ini nggih niku diperbolehkan, tapi yang tahun berikutnya kan biasanya musyawarah dulu. Nggih. Intine kan ngeten, nyuwun sewu nggih. Mun disebar pamlet kula nggih paham rencana sabar kan ibarate rencang-rencang kula nggih anak-anake kula kan ngoten kula Pak Kosim mriki nyuwun sewu Pak. Nah nggih niku wau. Jadi kula kan ngeten sakake lah, ibarate sakake niku napa? Ibarate mbon urunan kan ngoten niku ya. Iki intine kan teng yatra nggih nyuwun sewu mbon ditransfer. Umpama nggih tahun niki niku berjalan seperti ini. Niku pripun, tapi tahun yang berikutnya nggih niki kita omong mungkin saged musyawarah. Dadose mboten enten gejolak antara nyuwun sewu nggih HPF utawa apa PWI nggih. Nah niku saged sinkron kan ngoten niku wau nyuwun. Nyuwun kula. Intine kan kula ngoten nyuwun sewu Pak nggih. Teng wilayah kula niku enten acara adem ayem tentrem. Pun niku tok. Nah saat kula nggih pun monggo lah ayo bareng-bareng sing penting tak cari sok kondusif, tentrem, ayem, nyaman gitu. Kegiatannya iso berjalan. Ini yo kuwi pesene kula. Nah sampean dadi mugi bin konseptor terus tak penak malah. Ngoten. Oh kula nggih sanjang niki, Mbak. Nah store wae nang wong sing elah. Kuwi ora wis kok. Nganut masih kan itu tadi. Suka sarane kula selamanya tidak usah tentang HP. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Cuman bisa gabung kali Ini sini. dengan catatan lho, Pak. Niku nek sabu jagat niku kan manut sing panitia lho. Oh nggih. Asal jenengan gak nganut. Nggih, boten. Untuk lanjutnya, nah niku kula niku nyanyi pemahaman mulai pojok bukan ritan kulon siapa kabeh niku nak memang ana santri pesantren pun nak memang gak terima iki Habib tak arani gak utuh Nabi Muhammad itu kita jadi anak-anak monggo juga kali kula diskusi gitu. Kita pundi, kita kula sebutke. Sudah 2 tahun atau 3 tahun tidak ada yang sanggup menjawab tanpa kecuali nangkruk sarang barang. Masalah kok termasuk nggih perumus Basul Masail PCNO sangon kula nggih NO. Jadi ora angger-angger ngomong ini itu mboten. Jadi dari nasab kita akan efek teng nasib. Mergo piyambake ngaku dadi putu Kanjeng Nabi kepengin jajah. Alat gun jajah supaya jenengan gampang dijajah. Kelompok rapi. Maka dari itulah PWIL Kabupaten Jombang mengelola adanya habaib mendatangi di acara tanggal 26 di Desa Ragan Putat-Sari. Ketua PWLS dan PWS Kabupaten Jombang adanya acara yang sedianya tanggal 26 April masih menolerir kedatangan habaib. Dan selanjutnya saya himbau dan saya tekankan jangan mengundang habaib lagi karena habaib adalah FPI, di mana FPI itu adalah organisasi terlarang yang kami ketua PWILS dan PWI menentang FPI itu.
Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Tapi berjalannya karena sesuatu acara itu sudah berjalan dan semua sudah dikondisikan. Saya mengucapkan terima kasih dari pihak perwakilan PWI seyogianya yang masih memberi kesempatan untuk satu kali ini. Dan saya sebagai wakil dari pemuda kerajaan khususnya untuk yang akan datang atau tahun selanjutnya mengikuti apa arahan dari PWI untuk tidak menghadirkan abair yang mana telah disebutkan dari pihak PWI. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Kalau ada kata-kata yang salah mungkin itu dari saya pribadi, tapi misalnya ada kebenarannya itu hak dari Allah Subhanahu wa taala. Saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.